Nggawa gethek ape ning ndi iki? Ayo kancane aku njupuk godhong jati, Cah. Godhong jati. Kaya apa ya? Godhong jati ning daerahku iki, Cah, duwe fungsi kanggo pembungkus makanan utawa panganan, Cah. Ngene iki dimanfaatno gawe bungkus lontong, gawe bungkus sego jagung, gawe bungkus sego uduk. Ana meneh kena gawe bungkus tempe, Cah. Wis tau mangan purung tempe bungkus dong jati, Cah. Tempe yang dibungkus dong jatiku duwe cita rasa khas lho, Cah ya. Rasane piye ngono lho, kaya suwedep ngono lho, Cah. Aja salah, Cah. Ngene iki ning pasar ya ana sing adol godhong jati ngene iki. Lah iki lek ku nggetheki godhong jati wis entuk akeh ae, iki langsung ae tak klumpukno. Tak pilah-pilahi endi sing kena dienggo gawe bungkus panganan ya, Cah. Nek cilik-cilik kan gak iso dienggo. Dadi milih sing rada ombo-ombo. Wes leh ku njupuk godhong wis cukup. Iki ayo wis ndang mulai hae. Iki mengko engko ape dienggo bungkus sego jagung makku ya, Cah. Cukup akeh manfaate godhong jati iki, Cah. Ning piye enak le urip ning desa, apa-apa ora usah tuku karek njupuk. Wes dhisik ya, Cah, ning video dina iki. Sambung meneh video liyane.